Ngaturaken gedhe tetembangan sesekarang kagem sedaya Purnama Pertapa Kosra Putri ingkang kinurmatan. Mari sumawana agli juragane yo uyuh belajar yo aku deg-degan carane deg-degan tenan Putra dari Bapak Kurnian Tony Budarbini. Iya. Amin. Bahagia. Lah niku beda babagan critane to, Pak. Kok yo amin siji tok iki lho. Nggih ta? Oh, sak omah ngono ki yo ndak makan. Lah iya. Iku arep kita kena jinak kok. Sulatan. Nggih, heeh. Tembang kangen mugi pepanggihan wonten menika kagem jampi mekaten. Dumateng Marsudi Laras Sampur Sari guyung ya. Ji. Derek latihan niku. Lali Pak Dalang. Sinten Pak? Pak Arsono Dalang nika ta. Oh, jenengan ki beten apa? Nika dalang kaya. wis kadung brol. Pak Dewi kok nak nyanyi rada ajore niki wae, Pak. Nak awake dhewe gah lah ndase melu sapa? Mboten, kok kae cacah ki wis ditinggal wae. Oh ditinggal ono tuting kok kae. Kok kok ditinggal. Kok meneh tukange keplak kae jan. Lah apa to kok didendam kok piye ta kowe iki? Kula to, Pak. Heeh, didendam. Mboten. Lah kok iso? Ya pancen ora bolo wae. Ora bolong, kok bolong. Masak. Ibuke sing kene, Sing saking mriki ibu-ibu, wonten mriki bapak-bapak. Napa pancen pun ditotong ngoten niku, Pak? Lah iya wis ditotong. Mangko aku nggon murat. Halo? Pak Tri kok berlindung di sini kenapa? Cuti. Kok ngono kuwi, tapi saka kene iki ketok saka mriku mencorong lho, Pak. Lah kok iso? Nggih. Ya nek aura keartisan. Oh ngono, lah iya kudu keartis. Jenenge Pak Tri mriki napa, Pak? Ada tugas khusus. Oh, ada tugas khusus. Biasanya nek Pak Lurah ngoten ngajeng. Kon ngajeng, heeh, niku iki ora. Nggih niki kok ora ngopo,
Bu? Kok Pak Lurah dekek mriki to, Bu? Nek ngono dhewe ora bawa kene ora kok. Jare kene mau wis datur, kono datur. Lah kene Pak Lurah kok ora kena datur. ibu ngomong. Oh, saya. Kok malah karo datur piye terjadi begini? Ngapunten nggih, Pak. Kare bener ya Pak nggih. Kulo sabuk Mas Suwede biasane Pak Lurah niku kan wonten ajeng, heeh. Kalau niku nek pas jumlah kata lho Pak, semua pandangannya tertuju ke Pak Lurah ngoten lho. Yo nek kene ora saiki dipersani. Ya kula pun esani. Kok Pak Lurah kok ora ngene ya, Pak? Yo yo aduh, kowe kok langsung wujudi karo ngono kowe iki jan. Jadi bae Pak, ayo Pak. Apa meneh? Ya aku kok jak nanti. Ya mboten ayo terus ki ya, Pak. Maka terus kita sithik ya, Pak. Suruh Pak Kormatan. Piye men? Akeh jumen kuantik. Lha kok jumen? Kok jumen bang apa? Ora kok masak kok. Nek bosane jagongke apa to, Pak? Ya tak ya apa ngatur ngono. Wes. Enggak. Heeh. Wes. Wong Jawa ki ndawani. Kandhane kena wong Jawa. Heeh. Iya. Nak liyane ya mbah ya. Masak kok. Ayo, Pak. Ya. Pertama kau Surah Putri kan sudah buat Pak Kormatan senam. Di Kerso, Kecamatan Sumowono, Kabupaten Semarang, panjenenganipun Bapak Dalaibu Manten, panjenenganipun Bapak Dalaibu Lurah Kepala Desa, Bapak Kristiono Saribin Ibu, panjenenganipun Bapak Triyanto Sagotra Sabaroyo, terus sedaya para-para ingkang pantes tampi saking Pak Kormatan minggahipun para tamu sedang kakung Sumawono Putri pangombyong suri pengantin kekalih nyuwun pangapunten sanget ngambali atur panuwun sandhapadaning Gusti Kemawi kang dene kalodhangan siang mangki gundangan ngadi kersa Sumawana Setu Paing Surya kaping gangsal wulan bakda mulut 1000 perangan saking wis maning parego sasana lenggah kang amangku gati anake kuwi Bopo kalem karo bakti memanus datang kantun candrane ndak peranganing para kenya tumarunen sampeyan ngurmati kanjeng ayat dumadi saka kenya ayu ing Gondang ngadi karsa Sumawana pangkedhap pawiwahan mangkono setanggap ing sasmita sumanggung praplan Sang Narpati sehari tegese penganten kakung Bagus Indra Samutra putra Bapak Purdi Ngadi Kerasa Kewala sumangga kabiwada makon mantan prokat Dakrida Pradangga ing ayak umpun mrenya Sang Pindha Napati nenggih para kadang Gutrah Tuwin Wandra para katiuping samirana mrih Sekar kadung kumes kantanya lamben kadimrake sipir galian dail kacol merabu ngerobo merabawani merabukan bersekolah Narpati rasa pedang sewoko kaya dene Sang Prabu monggo setinggil winantu Rama Prabawa perbawani suruh ngerba kang endah pinangka pustikaning ati Bagus Indra Saputra
Tinarangan busana kanara manten tanggendang porsuh angsung kekidungan ya ketubangan Banyak sama yang lipat-lipat budi mumpuni satu iring kaporo tatak tetep para sawi gering disangkai kanti kasun paloyan kanti tanggap sabdo peranganing panati rawuhnya kadakin lasih bagus Muhammad Yusuf Ihsani dan Amel Awasto lung tinampen pasrah panampining putra pinangantren nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillahilladzi akhalakikah wa karama sifah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawala wala quwata illa billah. Kang agung pastuti dhateng pepoyoning taman ingkang dahat pinuti para alim para lambang para pangemban-pangembating raja satriyane negari ingkang naryopo dampan doming kawula dasih ingkang dahat jimiyutan mliginipun gotrak popo kanthi kebak ingka wilujengan sholawat saha salam mugi tansah katur kunjuk dhateng mustikaning jagat inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ilahi mugi Bapa Marim Agus tansah mangke katetreman kabagashwarasan saha kamulyan wigatos sedya kapingalipun kula kanthi hapungal waosan bismillahirrahmanirrahim lan mugi-mugi kanthi habisanan menika mugi wusana ngatur hamba bilih pahargan arimika sampun paripurna kula sekatang lan para penyelenggara sedaya ugi gotragem Bapak Purdiyanto daya-daya badhe anyun pamit anyun tambahing pamuji mugi wangsul kula sekadang dumugi dalam suwang-suwang kanthi ginanjar wilujeng tebih saking bahyaning margi. Cekap semanten atur kula bilih kula matur kathah kecacaran sewektu iku jiwane basa satemah damarna ing penggalih panjenengan sedaya kula pun listanto buta wicaripun Bapak Purdiyanto telasan Ibu Darmini nyuwun lumunturing pangaksama awit budidayane manungsa dhateng kathah kakelapan saha ketilapanipun ingkang sepina inggih menika Gusti ingkang agung inggih Allah Subhanahu wa taala. Pungkasane ngatur gedang ayu panggeganipun Bapa Marimin Agus mugi binayatan sarembet manggiya rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Sayyidina tansah kajiwa kasalira ing ngarsa panjenengan sadaya warating sagung kaluwarga amin. Dumateng panjenenganipun Bapak Listanto dalah sedaya pangombya ing temanten kangkung ingkang tuhu kinurmatan pasrah pinanganten kagum lho inggih ingkang apeparab Bagus Indra Saputra kagungipun Bapak Purdiyanto dalah Ibu Darmini kula tampi
salajengipun jumbuh kalian pamundhut panjenengan. Tumuli badhe kawula panggihaken kalian Roro Ayu Revalina Olivia ing wasana awit saking panyuwunipun Bapak Agus dalah Ibu Pujiati dumateng panjenengan sekadang keparenga nglajengaken genya lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi angrahapi pasugatan ingkang sampun katur. Bapak Agus dalah Ibu Pujiati namung kuwawi paring idi pangestu. Mugi-mugi lampah panjenengan sekadang kawiwitan saking papan punika ngantos dumugi griya sowang-sowang tansah manggih rahayu boten wonten rubeda punapa-punapa. Awit saking kekiranganipun Bapak Agus dalah Ibu Pujiati anggenipun hangacarani rawuh panjenengan sadaya tuwin peparing papan palenggahan ingkang boten damelna ing penggalih panjenengan sedaya. Bapak Agus dalah Ibu Pujiati nyuwun lubering sih samudra pangaksama luberna samudra pangaksami. Pinangka panutuping atur sumangga tansah memuji manjal maning sesanti jaya jaya mangastungkara tetep jaya ngadepi saguh rupita. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dengan sasana kula kunturaken dumateng Kang Mas Pambiyawara. Sumangga nuwun. Mas Listanto dalah Adi Mas Muhammad Yusuf kekalih nyopantos pinangka tuladha para kadang putra mayamurih lestantun kerbakaning budaya disarta luhung matur nuwun kandharaken kundur sasana sekawit kanthi mardika katerasaken abicala panggih. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng masyaallah.
sallim wa barik alaihi. Matur nuwun kadundangan ngabdi kersa kadheraken. Sami ana kang kemampah bekurang gandeng kuncolan manik ing kalbu genduk Revalina Olivia batang kingkang sarikpa kelawan waksana para ngalim saleh murid rancak ayom turut ayem tata turut tenter dumadi peranganing sajikin narya balangan Perdine Surabeda lumah lan kurepe nanging padha bae rasane nggambarake yen to dumadine kulawarga dumadine alam aspara dumadi saka perangan jalma kalih kang sajuga priya kang siji putri nanging manunggal tekate ditaleni bola putih tali kang suci tegese tali ning nikah sah tumraping Gusti Allah sah tumraping pamarentah lan budaya adat ingkang lumampah suka marawata suta suka tegese seneng marawata gunung suta anak mongko keleraos ingkang sadaya langgahan pati pranjang panganten kekalih bapa dalah ibu undang besan kulawarga gen warata sangya para pinarang napak kenangan tiga biar podo saka lajur dadi swalang-walang percaya dong kegambarannya pengantin wis mandining tiban kudu temu nanjang muda kudu dewasa kumambanging bokor kencana wujud sekarang setaman wa prasaja jujur lan apa anane sebut bangun akhlakul karimah buncal tebih rasa sumalang nikel rasa mati Agus penganten kanthi molat sarira ing ngarep timbangan emang gegambarane kalamun penganten kalih joka damel sami mau panjenenganipun bapa pamangku ganti Bapak Marimit Bapak Supyo maring Sulek maring Pimulang Tatang wiki ringo-ringo ambok naik putra sambil nandang lepat yang sepuh kang sumpah mecut lan panggelwentan wadon iku swarga nunut neraka katut bebasan nanging wong kanggo mengku garwa tegese nyong sesungaran ditikel-tikel rasa maju makarya sregep nyambut gawe mongko golek rezeki kang halal pangupa jiwa nafkahe batin iku wajib lan prabeda kaya wajibe wong kang salat zakat poso lan kaji tumrape wong kakung kang mengkoni kulawarga sapa sing lirwa kewajibane mongko bakal didosani mungguh pangeran dene kawis tinggal penganten sigra angat dani pocor kembul bujono dolakan perayaan saking para wali olah zaman semanten ing Mataram Surakarta Mataram Ngayogyakarta bareng lemah tegese wong wadon tasah cendika dawuh to kalimah kalime wong kakung kang tansah nyembadani panyuwuning garwa yang cara Surakarta Jawa Tengarane Darwalimah tegese sumpahing penganten sabaya pati sabaya mukti manis padha penayan pae padha rekasane
memangun manah rahayu jiwana kang gumolongan memantu ranta para pilenggah yun paseksi yun pangesti sekedhap malih putra pinanganten sigro nanggal kang apik gamparan gading seleh benirangan gardu ila-ila jaring para brahmana para wasis dawuh pantikaning para yayi lan para dai ridho wiridul waliden ridhaning pangeran mangka demunung ana ing tiyang aspuh benduning wiji wisma aku mung njaluk pangapura basaku nglegena tanpa tata krama saben dina mung gawe kagol kuciwa penggali sibuk lan bapa diperintah aku lah dituturi aku tansah kani semono jembar pangapurane sibuk lan bapak biyo bapakku njaluk donga pangestumu iya banget panarep aku yo nduk anakku wong ayu Revalina Olivia balang puja mantra donga seklimah dadi donga suci donga kang mandi lungsih sun bebakali donga panggonane wong adu sabaran narima sapa sing kurang sabare wis mesti gubrah angkane gubrah tembe mburine mula pomo-pomo den iksur mung adu akal kelawak nokol adu brangsat apa meneh pangkat Brana Bandha donya dudu nanging sing padha pinter sing padha wasis anggon padha adu kesabaran lan nyatane Manjing alam bebaran dereng cepet kasampurnan mokal mandi bejo tanpa panyarwe panjenengan sekalian yo anakku bagus Indra Saputra anakku Revalina Olivia elinga yen Pancasila iku dasaring sampai ngurip tetekon-tekon bakal tekan kang sira gayuh ana sing pasis anggo junjung dhuwur marang tata krama negara sesuk nuwuhke keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah diparingi putra putri sing sore-sore kaya nggih amin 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 upacara pengantin ingkang kaprawisaken dening kanca Sanggar Paes Mulya Sumbaga Jati Candi Bandungan Semarang Ibu Lia sakadang matur nuwun Gusti berkahi matur nuwun kadang marangsut di budaya gondangan tuwin kanca sambung swanten 46 Pandayaswara Gusti berkahi kami kadang matur nuwun tasih pinten seberetan Pak. Sing gondrong iki ta, Pak. Jane madhep mriko ki lak jan sapa ngira nek jebule ki ana kumise ngono ki Pak. Peh menjuk cindak iki yo mikir suwe dadak sanget pro.
balungane sing gerak, wah kendangane mirasa dasar sone apik. Alhamdulillah. Pun matur nuwun para kadang menagus datang kowe maruga pribadi awit kabektos saking bombong bingai gali. Sedaya para amukadhek wonten saputing dojo. Satemah suling sarira kinarya rambatane ngatur kaasta pepundhen kula kawruh pengayom gung wonten ing ngadi kersa sakruban. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahaya sosih nugrahaning Gusti ingkang akar katur dumateng panjenenganipun sedaya para alim, para ulama, sedaya para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangkani purwakaning atur. Monggo panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur kula ingkang minangka talanging basa kepareng matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Ingkang sepisan Bapak Agus Dalah Ibu ngaturaken syukur alhamdulillah awit saking berkah saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sampun kalampah nindaki kewajiban minangka darmaning aspuh hamala kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih Genduk Ayu Revalina Olivia dawuh kaliyan anak Mas Bagus Indra Saputra putra Atmojo Kakung saking panjenenganipun Bapak Purdianto Dalah Ibu. Tentunipun anggen kula matur kadah cicip cewek kuciwanipun utawi kirang trapsila anggen kula matur saestu kula nyuwun agunging esih samudra pangaksama. Sedaya kekirangan sedaya kelepatan namung murni saking kula pribadi, sedaya kasampurnan namung kagunganipun Allah Ta'ala. Makaten lan semanten kula akhiri wawahul muwafiq illa aqwa min thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Papak obor sosoro pajar tumrawangan hanelai wusnya panjenenganipun Bapak Lurah babar dawuh nyulihi marangkani panjenenganipun Bapak Marimin Agus kanthi perangan Pambagya Raharja Pambagya Wilujeng. Matur nuwun tanpa upami kadheraken untuk legang sasana sekali kanthi mardika kemudian kula panjenenganipun Rama Lurah ngadi kersa Bapak
endahipun tepuk tangan buat Brojoto Katang Kasdungan oleh Panti Buko Semakin Ugi Panti Papan Buko Dahar pengantin orang Kasdudahar Pangunjuk awit saking mongkokin raos kang dari ulati cemurung sajuga doyo-doyo pantai sumrimbit ngintip lungas gandani lo praktek pangurangan